Saking praninggih pratamu kakung putri ingkang satu dat kinurmatan. Mekaten kula watur salam pambuka saking para kadang seniman seniwati ingkang sampun kadhapuk wonten ing Java Musik Campursari ingkang mijil saking laladan Gang Ganesha Kecamatan Purwodadi Kabupaten Grobogan. Kalenggihan sang punika ingkang sampun kepareng marak sowan wonten dalemipun Bapak Suranto dalah Ibu Puji Mulyati ingkang hamogati ugi kepareng derek mangayu bagya paring kintun donga pangestu panjenenganipun Bapak Suranto anggenipun hamisuda tali dharma ingkang katelah kawastanan ngunduh mantu mekaten mugi-mugi mboten wonten halangan setunggaling punapa-punapa. Senaringan kadang-kadang Java Musik ugi makarya saringan MMC Production Video Shooting ugi kapundhut menika gambaripun MMC sinarengan ugi wonten Mara Seneng Audio kepareng badhe laju atur panglipur wonten ngasa panjenengan ugi kadherekaken salah setunggaling swarawati sinarengan pun Dia Ayu Ko Mala Java Musik Campursari. Alhamdulillah sehat Dek Malah nggih. Alhamdulillah nggih. Sugeng siang. Sugeng siang Ki, Mas. Awan iki luar biasa lho kowe. Kenapa? Rumahnya Pak Suranto Diono Nggih. penuh dengan makanan. Ayo lah nek Lah iki ya wong panganan duwe tok. kok Lah iya. ya panganan ta ya. Kok ora tawa-tawa ya awet mau. Lah saderengipun ya nyuwun sewu nggih, Bu. Apa? Nyuwun daran niki penyanyine dereng iya. madang Dek Dalu niku dereng. Awet Dek Dalu Mas. To soto. Ya, padune iki ngiler kudu mangan soto. Dalam. Kowe iki ning kene iki ora usah kuwatir. Piye? Apa? Napa melih niki napa karang tarunane nika anggotane Mas Tajib nika Oh. sregep Pak Bagong. Ketuane Mas Tajib iki. Kak ya Mas Tajib ya anggota. Oh, anggota. Nggih. Gampang. Tur melih nak jenengane ora kuwatir ngeleno, Pak. Piye? Lah kuwi nggo Magicom dhewe. Dah. Dudu Magicom iki. Lah apa to? Padasan. Oh, padasan. Kowe nek arep wundunya? Tangki Pertamina kuwi. Alah ngono tok nesu ya ampun. Ora aku tawar nek arep wundu ki lho, nek arep wundu. Oh iya. Malah, Dalem. kok ngaturaken salam rumiyin. Anjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anjing, wilujeng siang, wilujeng pinaraan nggih Kang Mas. Nggih, Sinarengan kadang-kadang Java Musik. Iya. Pimpinannya siapa tuh lagi? Mas Mamet. Mas Iki lho. Mamet. Pundi ta Nggih. Kae. Bang Lah, kok Memet. Jane Bang Mamet ini nama Cak Bagong 11 12 karo sampean lho Pak Sano. Ora ya bagus kono. Aku wis tuwek le. Iya iya wis tuwek. Tuwek kok ora diundhok. Kok diundah piye to? Anggere mau pelem kok piye diundah iki? Anake sing diundang. Nggih. Ya. Nika dicarane punapa? Dalam rangka wisuda tali dharma tegese ngunduh mantu. Ngunduh teman teh. Ngantene Mas Adimas Rian Prabowo. Janji kali ya. Kok calon presiden to iki? Lah Pak kok Presiden piye to? Prabowo Ora sing kuwi. dengan Mbak Oktaviana Wiji Utami. Wiji ki tegese wineh sing apik. Ngoten.
Winahe apik ya, Mas. Winehnya ngrapik iki Munduke apik. ya apik. Nggih. Nderek mangai bagya, muga-muga gawene Pak Suranto ki ora ana alangan apa-apa. Iya, amin. Nggih ngiras pantes menika nderek aturipun ingkang jumbuh wonten mat-matan nang rumiyin. Nggih. Ning nak dijuangkepi karo gong lo enak tenan jane. Mas Mamat iki mbok iki nganu sesukne nak jobne paling takon gawekne gong sisan. Amin. Yo. Nggih, ngersake napa Mas e? Apa, Pak? Langsung apa piye? Langsung Iya, nggih. jaluk ae. Pelok 6 Mas. Kok sebutae langgame manut karo Mbak Mala. Handrahing kang puspita harum kasilireng samirana ambrek sekar gadung kongas gandanya mawe raras rananing driya gong nggih langgam pun Mas nggih. Nggih. Langgame menapa ndereke wonten Langgamipun Langgamipun sambung wanci. sambung wanci dalu. Monggo. Sing gedhe Pak ngabaranmu Kang Mas Papojenku atiku sambungku mung wanci dalu ngrupita saremu lawan dermamu Kang Mas Kang Marah titisake urip lestarine ngambe piranti tata ingkang ngaruwe yomo akibate aku mot bayangke remuk ing atiku iki yen pancen elingi bocah telu iki pematenan sida dadi jatelu tak ganti dikompake mati So. maine semangat ya Mas. Mas Isul iki melok yo sing banter Mas. Mas Mail Awake dhewe iki golek duit modalnya ping C Mas ya. apa? apa, Pak? C apa? Cocot. Iki lho, ya. Nah, sampean ki yo kok Kono golek Mas. duit ya adol cocot.
Lah ya sampean ya. Padha karo MC-ne. Iya. Ono nyuling jajal nek gak karo lambe ambe apa? Mendah boyo. Urip lan Sepisal maling ngaturaken sugeng siang katur para lenggah para tamu kakung putri sugeng lelenggan kani marado martikaning megalih keparenga sinambyang resepi atur pasugot ingkang sampun kasamaktaken ugi sinambi midhangetaken para kadang-kadang musik campur sari Jawa ugi ibu-ibu kelawan kang ngersakaken langgam lumiting asmara dipun tenggo Bu nggih. Sing gedhe pa Kang Mas Babujen. Waduh. Sing bos-bos. Semangate iki lho. Bos-bos nyaware malah do mulih iki piye to ki? Piye to Mas? Mau njaluk cepet kok. Lah iya tak kok cepetno kok malah do mulih. Oh senengane ndangdut piye iki ketoke? Lungguh se. Heeh. Ya. Mendah boyo. Terus bisa juara Kang Mas
Jawa.